Apa kowe ora ngambeng? Pak ngambeng priye tat? Mau sore ki yo ana wong atur-atur lewat ngarep ngomah. Nyung jiko nang ngarep ngomah ki. Lah kok dilempati. Priye menurut sampean tat? Wah, ya berarti kowe sekti. Lah dene sekti. Lah iso ngilang ora weruh kowe ngatur-atur. Iya, ten sekti nyong apa kono nyora arti. Oke, bes lo. Kowe iki cok yo. Danggep cah cilik mbora ora datur iki. Carane sampean no. Numpak jaran-jaranan nganggo pelapah kae. Teko piring kok wali mahan. Ya numpak jaran iki ben opo tat? Lah engko kan mesti kowe diboyoki. Lah kowe tuwa-tuwa kaplak kaya cah cilik numpak jaran-jaranan pelapah. Nah, aku kan samane ngomong, lho apa aku dianggap tuwa kaplak wong ora dature ngambeng. Ngene. Oh, Saibul. PT krungu teko. Nah sampean kita